2 3 siap bro, ayo di Siap, foto. siap. Aturan ya. Kayaknya sing api. Yo wis endang to, kata aku takut HP wae. Oh, dang. Yot. Piye iki? Yo, yo wis pendang. Tuh, anak pitok. Pendang. Yo, ya. Sana. Ini. Wes, ganti meneh, cukup to. Ganti ngene. Yo, si bener banget, banget lo. Malah nyusup ngono sih Tek. Salah kuwi ora koyo ngono. Salah ra kayak ngono masuk. Coba depe ra dhisik. Masuk ngono nang kayak gini. Terus. Wes. Coba depe. Ini. Terus begini. Yo. Ini sama lagi. Yo. Madep rono. Oh, ada Prano. Madep rono. Yo, mana iki? Lah kok malah nyusup meneh iki. Ora bener iki. Jangan, sing foto nih, sing anu gayane iki. Lah kayane piye? Gayane ini kowe mburi kono. Kowe aku ngarep ini. Ah, ya gayane foto. Wis ngene kayane ngene. Disusup terus mau ya wis. Lah kowe lho wae iki ngene kita minggir. Lah aku ngene kowe ora kita minggir. Aku ngene kowe ora nerokne. Lah aku ngene iki langsung minggir. Ya wis. Nih. Madep ini dhisik kowe iki. Lah ngono wis. Terus madep ngene. Terus ngene. Ya. Terus madep rono. Ono. Malah ngono meneh. Kan? Ya wis.